iki paringe saka Gusti sing gawe urip. Ngono, Mak. Ngono awake dhewe yo ki mau wajib. Uga yo kuwi mau ngeling-eling kang cikal bakal babat ana ing desa Ngiliran iki yen. Ngono. Sing babat desa Ngiliran kuwi mau dibeteni, tegese dibeteni iki ora kok disembah, lho ning dikaweruhi. Ngono. Tembohe wong Jawa biyen memulai kuwi ngawruhi utawa ngagungake rasa panuwun marang asale Gusti sing gawe urip. Yen ora ana sing cikal bakal, ora ana sing babat desa Ngiliran, aku karo kowe arep manggon ngendi? Oh ya Pak. Carane nyukuri ya kuwi mau ngetokake wujude para kapendhem para kasingparang yang para gumandul sing weton saka bumi bisa dakohake. Oh ngono. Mungkune apik tur dasare becik iki mondo siya yen ora kleru, Nduk. Mondo siya. Buda manis mondo siya. Ngono. Wengi yen adate kene ya kuwi mau Selasa Kliwon utawa Anggara Kasih. Ngono, Mak. Yen manis kuwi legi. Ngono. Tak kira manis sing manis. Ora agon. Ya. Matur nuwun marang Sang Hyang para musmika. Para kadang ingkang kepareng rawuh, para demang kang pareng uyung marang dalu punika ya Mak. Matur sembah nuwun. Demang favorit ya kepareng rawuh, favorit. Mbah tapak lak favorit. Ngono. Nganti 3 periode lak minangka dadi tungtur. Ngono ya. Terima kasih matur nuwun. Daya para demang Kecamatan Panekan dasare di live streaming. Di live streaming ya pirang-pirang kadang live streaming dalu punika. Ngono. Sepaki yo kuwi mau sound system FL sing kaya ngene ampuhe. Ya, matur nuwun Mas Win. Papanipun Bawira apik dasare. Panono dalem Mbah Demang Mbah Lurah Ngiliran. Wis dienekke ya kuwi mau lomba-lomba kanggo nyemangati wujude ya kuwi mau nggone sedekah bumi utawa jauhan iki Nduk. Ngono. Dianake lomba-lomba. Ing antarane lomba resik-resik di lingkungane sing elek yo ki mau diresiki, iki mau malah oleh hadiah pirang-pirang. Ayo nganggo tropi. Ya ngono. Elok nganggo tropi. Enek harapan 3, harapan 2, harapan 1. Ya wah elok tenan yo Mak. Ya nganggo penyemangat uga dianakake kirap tumpeng. Biyen yo aku matur karo Mbah Demang, upami diwontenake kirap tumpeng malah saya sae lho. Wah, dadal kula tobine masalah. Lah kok tenan dadi event sing apik kaya ngene. Ya. Ngiliran daerah pariwisata ya Mak. Elok kanggo banget sumbere dan yo mau bisa murekapi tumraping laladan Magetan laming Magetan keporo mah tekan ngawi lho. Wah, ngono. Hasbunallah wa ni'mal wakil.
sing para muda para kanoman padha demen remen marang pagelaran wayang kulit sing dadi event yo ki mau ing tengdak taune lho ngono yo maaf Titi Kalung dua iki yo ki mau keluarga agung iki lho laras kadak loro lho ngono yo ki mau dadhawan ana ing iliran paman Mondosio ana ing yo ki Candi Cetha. Oh, ngono. Dadi wong iki nampani loro aku. Iya. Ning Candi Cetha karo ana kene. Iya. Ngono. Ono dalane yo aku. Iya. Sing nyanyi anak lanang. Iya. 1 2 3 4. Ya. Yen biasane lah. Nduk Lia. Oh, ngono. Lia tak ijoke jajal kowe enggak yo ngono. Iya. Terus diwane gantung tak gorene. Ya. Ngono. Ya makhluk aku malah semeneng kowe lae lho. Ya. 1 2 3 4 yuk, semono sawo. Yo, semono yo.
terima kasih matur nuwun ya. Kesempatan sing berbahagia iki lho, berbagi lho, berbagi. Iki bubaran kene awake dhewe ana ing Sukawidi. Ana ing Sukawidi. Bubaran Sukawidi terus ana kang ya iki mau ana Jabung. Ana Jabung. Ana Jabung lho, poso kurang 7 dina. Ya. Matur nuwun. Iki kalunggan Bagyo Mulya. Ya. Kepareng nyuwun dawuh mring ngarsane Kadang Muspika. Ya. Kadang Muspika. Pak Kapolsek yo kepareng rawuh. Pak Camat Pak Tritonto Sapipun kepareng rawuh matur nuwun Babisa Babin Kamtibmas. Ya. Kepareng rawuh matur nuwun mau ngaturke yo ki mau piagam. Ya. Matur nuwun. Kadang-kadang Demang nyuwun partisipasipun. Ngono. Iki mau kali gamjong iki, Mas. Lah iki ora masalah. Manget angete. Ya, ngono. Lah, ngono ya. Manget angete. Angkono ora ono musike. Ngono iya. Ya. Ngono. Monggo kemarin dipun mandu. Dipun mandu Mbah Demang sepuh. Mbah Demang. Mbah Demang. Mbah Demang gak ngampung. Dipandu kali Mbah Demang tapak. Mbah Jabung, Mbah Kilangantri. Mbah Lurah Samean. Ya, oke. Komplit. Mbah Camat, Pak Kapolsek. Kepareng minggah panggung-panggung panjenenganipun nggih didampingi kali Mbah Camat nggih. Oh iya. Mbah Lurah Ngiran, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Tamil sekarang kok minggah kasono panggung. Yo, seperti itu. Alhamdulillah, pagi malih. Nggih, Sidorejo pun wayangan lho, Pak. Kecamatan Sidorejo. Ngapunten sanget nggih. Dalu menika wonten Kecamatan Manekan kathah sanget acara iki. Iya, Mas. Nggih. Saderengipun ngaturaken lakon-lakon monggo paring dawuh masyarakat ing pinggiran, Pak. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam dan salam sejahtera kita sekalian. Yang kami hormati Bapak Kapolsek Panean, yang kami hormati Bapak Danramil, yang kami hormati kepala desa dan memang saya Kecamatan Panean, wabil khusus Agam Mbah Demang Ngiran, stasiun Bapak Desa, yang kami hormati Ketua BPD Ngiran beserta anggota, yang kami hormati anggota lembaga kemasyarakatan desa Ngiran, yang kami hormati seluruh warga desa Ngiran serta hadirin sekalian yang berbahagia. Kata-kata hari ini luar biasa. Luar biasa. Tepuk tangan luar biasa. Ngiran. Ngiran luar biasa. Kenapa kami sampaikan luar biasa? Karena Ngiran itu
salah satu desa yang terkena dampak peraturan Menteri Keuangan sih. Aduh, potong 500. Jadi Giliran itu salah satu desa yang terkena dampak peraturan Menteri Keuangan sehingga dana desa tahap 2 ini boten cair. Tapi sakit melaksanakan ngawontenaken kegiatan Tepuk tangan luar biasa. Riyen nggih mboten wonten barang wonten iku ngiliran tetep eksis kok. Oh, ada. Ya, alhamdulillah Giliran masih eksis, bisa melaksanakan kegiatan rangkaian kegiatan yang begitu semangatnya. Iya. Dia terus yang sandangan bobo dalam wall dimulai lomba-lomba rangkaian lomba tumpeng luar biasa. Dan juga tadi sore Forkopimda, Ketua Dewan, Bapak Kapolres, Bapak Dandim, Bu Ketua Pengadilan, Bu Ketua Peradilan Agama berkenan hadir di lokasi Dawan. Segudian lokasi wisata yang baru di Desa Giliran. Apresiasi dari Forkopimda atas dibukanya tempat wisata yang baru tersebut, mudah-mudahan bisa mengangkat nama Giliran lebih tinggi lagi, karena kita ketahui Giliran itu mulai dari pucuk belum ada perkebunan kopi. Ya, Kopi Arabica dulu Giliran. Kemudian ada Trole Kopi. Makanya logar tidak nego. Saya selain kopi, dan Trole Kopi, di sini juga ada bumdes yang sudah sangat maju ya. Ada potensi. Pasarnya buka 24 jam. Amin. Terus tambah lagi dari tempat wisata, sehingga mudah-mudahan melalui kegiatan-kegiatan yang sudah direncanakan oleh pemerintah Desa Giliran bisa membawa berkah dan manfaat serta kemakmuran bagi warga Desa Giliran. Terus kemudian kesempatan juga kami ingin menyampaikan karena sekarang cuaca ekstrim dan termasuk juga Giliran termasuk daerah rawan bencana. Kita tahu juga di daerah Sumatera maupun di wilayah luar Jawa atau di Jawa daerah juga saat ini terkena banjir tanah longsor. Itu kami himbau kepada warga masyarakat dengan juga ada alas monggo kita jadi sarang-sarang mungkin berwonten bencana akibat perusakan hutan. Ini kita jatuh sarang-sarang. Amin. Jadi mungkin itu mawon yang saya aturaken. Selamat atas kegiatan bersih desa ini. Semoga apa yang panjenengan harapkan dengan itu akan bersama-sama bisa dikabulkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Kapolsek nambahin ngomong betul? Oh cukup. Apa Pak Danramil nambahin ngomong betul? Sudah cukup. Oke. Nah buat nambahin saat ini Giliran nyanyi. Ya, aniku. Ayo tulis, cuman tulis, titis, yo, cuman yo, dampingi. Oke, ya. Hati kesakin apa Pak Camat? Ya. Kesakin apa Pak? Nah, niku, kesakin apa? Apa Pak? Singkong dan keju. Ya, singkong dan keju anjir. Oke, singkong dan keju. Engkau yang cantik ini kan? Alah, mau titis menurut ayu. Betul Pak. Kau bilang di Surabaya. Oh, kayu sih. Kayu, ya, kayu kan Pak? Yuk, yang terakhir singkong keju. Ya harus ya. Oke.
Ratur, matur suwun selalu. Pertama kami ucapkan terima kasih apresiasi yang setinggi-tingginya kepada pemerintah desa ini kan pada melaksanakan nguri-nguri budaya Jawa, melestarikan budaya Jawa. Siap. Siapa lagi yang mau melestarikan kalau tidak kita semuanya kan? Di tempat pulau Pesun itu tempatnya budaya seni. Setiap bersih desa mesti ngawontenaken gambyong. Terus di balik itu selain melestarikan, pesan kami juga kepada seluruh masyarakat Panean khususnya di Sangiran, jangan lupa juga melestarikan hutan kita. Yang disampaikan Pak Camat tadi, seperti di Sumatera kita tahu sendiri begitu dahsyatnya bencana. Ternyata hutannya memang gundul-gundul. Di negara ini banyak sumber air yang berarti bahwa hutan di wilayah Kecamatan Panean masih luar biasa, masih bersayap. Perlu kita pertahankan dan depan kita lestarikan realisasi. Lagunya apa Pak? Lagunya Sakit Rindu Mawon. Sakit rindu. Jenengan tengah diapit video dari kalian. Jangan padahal ini saya ini jangan montes-montes tenang. Ini ciri-ciri tapi ayo. Cocok. Soalnya juga luar biasa. Masa itu bisa ini? Soalnya dari mana? Dari sini. Wah, biasa. Ini kabungannya napa niku keponakane Mbah. Saking Mas Pati, saya berangkat dari Mas Pati dia yang mereka soalnya. Ya, rencana luar biasa. Tapi mana luar biasa? Hebat. Niki mengke enten hadiah sinden iki parah dibeto wangsul kecuali niku. Wah ini piro? Tak kira saya duri diri kok belum mulai. Mboten nek kok. Ke kasur kula abrol. Oke. Yuk, yang terakhir. Lagunya apa? Sakit rindu. Rindu kali bisa ngiran. Yuk, sakit rindu ya.
mumpun mangke laksana. Ya ini pun Pak Dan Ramil. Pak Dan Ramil niku senengane segede dhuwur. Lis. Ibu, jejer kan Pak Dan Ramil ibu. Ibu Pak. Serasi katanya. Kayak ini orang tak dibayar. Oh 86 dan. Kata-kata menarik Apa? buat masyarakat Bisa gitu. Ya. lebih ke depan tambah lebih baik, ke depan tambah makmur, Amin. tambah rezekinya masyarakat kelurahan tambah banyak. Amin. Terus ada pesan satu sudah sampaikan sama Pak Camat, Pak Kapolsek, Ya, betul. banyak kejadian Iya. pada bulan Desember ini, Iya. tepatnya di daerah Sumatera, Aceh, Ya. terjadi banjir maupun longsor. Pesannya tetap waspada Iya. karena ini daerah atas biasanya banyak terjadi longsor. Waspada, banyak pohon-pohon harusnya dilestarikan, jangan sampai ditebangi nanti akan terjadi bencana. Itu mungkin pesan. Iya. Lanjut apa ini? Iya, lagunya dong. Ini apa nih? Oh, sak kesan itu dengan nyuwun mau. Banyak pilihan Bapak bisa terusnya monggo. Kalau ben ngapal ke ngoten teng korane. Boten nih. Nggih. Ngertos aku lho. Kombo kangen. Oh, nggih, tambah kangen. Tambah kangen. Cocok awan panyuwunipun Mbak Wida. Nyuwun lagu tambah kangen kagem para rawuh Pak Camat dan kawan-kawan. Lha niki saking Pak Wida. Mbak Wida nggih. Nggih, Mbak Widya. Tambah kangen, yuk.
Mbak Widya. Khusus kagem Pak Camat anjir nanti kok danyangipun anjir danyangipun para Demang iki Pak Camat Yo kapilot ya kapilot di anu nggih ngangge Jawa nggih ngangge Jawa kapilot ngangge Jawa ya Mbak Lis karo Titis joget mriko kaya ganjong mau ya yo kapilot buka benang ya yo Demangipun Pak monggo kelana minta lanjut apa acara-acara kalangan bono gitu atau monggo apa
tenang bae. Ulo sawah Gua kok gua nanti teko ngisor. itu presiden. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Wah, kok repot-repot mari matur lho, Mbak. Nggih, terima kasih. Terima kasih, matur nuwun. Alah, ayo. Nggih, sembah nuwun. Ya, oke, makasih. Nah, Pak Nar, terima kasih, Nindan. Terima kasih. Ayo matur nuwun. Kok bilih kakek demam? Ada nulis? Oh, sama dong. Ya, ledrone. Ya. Olah ini. Ya. Pak Nur karo Mbak Titis. Ya, ledro. Ya. Lajeng kontak. Ya, ledro. Ya. Pak Titis sing joget. Ya, Mbak Nur sing ngebahan. Ya. Oke, yuk pancing loncat insya.
ya di keparengake minggah kanggo ngono. Karo Kang Suro ya ora apa-apa ya sareng karo Kang Suro. Matur nuwun iki Mas Min saking rumah sakit. Ya, saingan ya para. Yo Mas Suro karo Mak Saeno, yo kepareng minggah kanggo. Tak tak tak. Yo. Niki oh tengah iki monggo Mak Suro Mak Saeno ya oke ya cangkem oman yo Satya Ayun ya oke Monggo Mak Saeno. Oke. apa baru dijemput anu disebut ngono Aku krungu kok sama perutut terus. Monggo Pak Saino wis balen saka berjandunge ya. Ora kita ngeren-ngeren ane tak mateni lah. orang kita wis lunyu ya tuh Mas Saeno ya Oh ada gembe syukur-syukur kok dulu. nah lagu ini apa? Ayo Apa? lagu ini apa? Gajah. Minta buju. Hah? Minta buju. Ninggal Tresna. Ninggal. Iya percaya minta buju kita ini nggak ada. Oke. Dudrak tutak ya. Lagu ya. Ya. Dudrak tutak ya.
Ini kan dong. Nah, terima kasih. Pak Yun sama teman-teman. Dan saya juga ingin. Ini mau Pak saya mau diusahakan. Apa nih Bu? Usahakan satu mau Pak. Kanggoli. Ya, kanggoli berarti itu cara Mbak El. Yuk kanggoli ya. Yuk kanggoli, yuk yang terakhir, bareng yuk, yuk kanggoli, kanggoli. Asik asik.
Rencana apa mas? Ya, satu lagi. Kodam kuning. Gandeng kita ayo ya. Ayo nih gandeng. Oke. Nah. Apa? Ya, kodam kuning digandeng ya. Garap colo Sragen non. Ya. Sragen mas Irma. Ya. Ya. Pinten joget. Silakan. Buka ya. Ninggalkan terusan. Jawa, Jawa. Blak tak. Jawa ninggal. Blak tak.
retro. Oke, yuk rondo Basura punya. ya Basura punya rondo gantungan. Oke, yuk. Terima kasih matur nuwun. Yo enggak lho. Sing kalunggan iki tapi marang kewajiban coba to. Congkong kae. Apa iki? Congkong kae. Kekibang ora kuning para wadya golo. Aku wang langit nganti kaya mriwis nyungsung banyu kae lho.